Kondo. Kados pundi Gusti Pak? Ing papan kene aku wis meling Tommy tungkas marang kowe. Yogine nganti bendaramu lirwa tumindak sedeng. Bendara Gusti Putri menika mboten lirwa mboten tumindak sedeng mboten tresna dumateng priyantun liyan. Namung panjenengan priyang tiba tresnani Gusti Pate kula minangka dados saksi wonten dalem kapatihan. Sampun saged nyambut tresna. Picantos mlebet dipun dawaken Gusti Putri. Kula menika dados saksi wonten dalem kapatihan. Saged rasing marang kula menawi kula menika ningali panjenengan Gusti Putri menika tasya. Aja salah ya salah pancen bajingan. Sing dijangka menapa saged slamet donya akhirat. Omonganmu iki keduren iki. Lho, kok slamet donya akhirat itu terus ning akhirat enek apa? Lho, lah nek kono ana swarga kok. Enek apa neh? Ana neraka kok. Bedane apa? Ya bedane pakarti sing apik tumindak sing becik bisa berbagi kebahagiaan kaya ndalu niki. Pak Erik. Papan panggonane mesti diwenehke nggon swarga. Gusti Allah ki ora bakal nyiksa karo apa kawulane hambane. Jane iki nek swarga kan neraka ki jajan kabeh ya penak. Lho. Piye to bocah ki? Tau sinau agama ora to? Jane ngaji bolak-balik lho. Jare kumpul Gus. Kumpul. Pilihan menungso sing ning alam donya sing ngrasuk agama Islam lan sak panunggalane pangajape lak teng surga to, Mas. Iya. Papan panggonane swarga. Jane iki neraka karo swarga ki ya beda tipis mong swarga ki penake nemen nek neraka ki penake sithik. Lho, bocah ki edan apa bocane? Nek ndi ki neraka ya ora penak. Penak kabeh. Kok iso? Nyatane sing mati ya kene sing balik. Bocah ki majnun gitu ya, Mas. Nek dindingkan wong ki nek wis disarekke ya ora mungkin balik to, Mas. Ayo kerasan. Wong wis tinitahi Gusti wis dipun timbali. Nggih to puyar balik. Ngene iki sing diarani Mas Erik ngitanke Keng Putra ki bisa kekudangane mandi. Sing sejarani Taruna bisa ngungkuli bapak. Mas Erik sebagai bos wifi. Ngono lho. Bos wifi. Lho tenanan lho iki. Bos wifi. Aku lek muni wifi no kelingan etas. Bos wifi ki to, Mas. Iya. Iki kudune dicontoh kekudangane ngono. Dipinterke sing bisa ngungkuli bapake. Yo ndongakne muga-muga Onci sinyalnya kuat. Loh. Onci sapa kuwi? Putrane Mas Erik. Loh. Jenenge apa Onci? Onci. Lho kok roh sampean pisan? Kowe iki ya sinau lho. Sing nanggap sapa? Lho nek Mas Erik wis apa? Lah ya putrane jenenge Mas Onci. Muga-muga sesuai dengan profesine Pak Erik sebagai bos wifi. Muga-muga Mas Onci sinyale kuat. Tegese sinyale kuat kuwi saka tembung sinyale kuat manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sinyale kuat ya kuwi bekti karo wong tuane lan sinyale kuat berguna bagi nusa dan bangsa. Lah kuwi lho sing dinteni lak omongan ngene iki. Iya. Mau kok ora ndang ngomong apa contongmu kuwi lho. Mau ndang ngomongno lak apik kok meneng ae nyapa contongmu. Mau sik goblok pinterku lagi iki. Berarti nek tumindake apik, tumindake becik, kuwi munggah swarga. Anu lah oke Jo. Oke neraka ki isine wong lanang apa wong wedok? Isine, nah niku kula dereng survei. Lah sing arepe supirana sing kendel ya Lah iya. Wong iki ora kok jenenge kok bedhe kula. Isine napa sing kowe? Isine napa? Yo wong sing kakean dosa. Ya padha ra mudenge to. Ora mudenge kok. Sunate Di Erik. Dari sunate Mas Onci. Onci. Heeh. Aku lek Onci iki kelingan gitaris Ungu Onci. Muga-muga Onci iki dadi bocah sing sugih. Oh iya. Sugih pripun kuwi? Ya sugih. Apa-apa kecakup. Cakup. Lho. Pinter keri. Lho, sementing sugih. Bisa te bocah iki. Mergo iso sugih iki karena pemikiran, mergo pinter. Mas Kangko apa ya elek aku ki sarjana ya tau kuliah supaya pinter iso nggih nyambut gawe duwite akeh. Urung mesti lek latar belakang pendidikan tinggi ki sugih urung mesti. Loh, nyatane tanggoku ki lulusan SD, nggih. Dadi petani, nyatane ya sugih. Loh. Ya ora. Lulusan SD sugih. Masyaallah. Jajak kowe ndongakne wong. Muga-muga pinter. Aminmu karo amine wong sugih, kula akeh amine wong sugih. Oh iya, Mas. Lho iya. Mugi-mugi sedaya pinter nggih. Mugi-mugi sedaya sugih nggih. Oke sugih. Banter sugih iki ya.
Oh, sing mbok goleki imbangane. Lho iya imbangane. Oh. Mergo wong sugih iki iso dienggo minterne, ning lek wong pinter urung mesti iso nyugihne. Omongan titen omongan. Nggih. Bocah iki kaya ngene iki. Pripun, Mas? Contone kaya Onci. Pak Erik bos wifi. Senajan to kuwi ngalor ngidul mung masang anten. Tapi beliaunya itu silaturahmi ini kuat. Kok sakit? Loh iya, wifi kan butuh anten, butuh tower. Iya. Nyatane bengi iki so rupiah-rupiah sunatane anake nanggap wayang nyenengi wongkah sakmene mbane. Muga-muga amal jariah Pak Erik menika tinampi dening Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Swarga Pak Benjing. Mula ya meling bu sinden-sinden iki. Nek nggawa HP nek nun sewu lho Mas, meling. Iki perkara sinyal lho. Ya. Aja nganti HP diparingne ning sak kene. Lah ya apa? Mesti enggak ada sinyal. Kok iso? Sebabnya kita melewati daerah pegunungan. Mula sinyal sulit, Mas. Oh iya. Nggih. Mulane sing pinter ki bapak-bapak. Oh iso. Bapak-bapak ki walaupun lewat pegunungan, kuwi HP mesti ora didekek ning kene. Teng pundi? Dekek ning sak kene. Sebabnya Cedek tower. Dadi tawere ya menjengil ngono ki tok. Lambemu ora. tawere cilik. Ha cilik ora sinyale apik kok kuwi bangsamu. Pak Erik. Apa? Aku iki kuangen betul jenenge kuangen peh. Kemajuan yo enek monitore bareng. Piye tong dalang kelasé wis luar neger kok iso. Neger. Kowe ora ngrasake main ning Kamboja ro Dek. Ning Kamboja iki kek. Ning Israel. Tungone jenengan kanggo Mas Onci. Wis Taruna ngungkuli bapa. Niku salah. Jangkrik. Suwe ra petok nek aku omong apa-apa salah iki lho. Mas kasepuhmu nek karo Mas Kangko kuwi cara diuji kuwi 15 kono 85%. Oke dulu, tapi sekarang nun sewu. Ini kalkulasi dalam persen iki 70-30. Loh, sing 70 wong-wong. Dongane pripun? Taruna ngungkuli bapa. Niku donga sing salah Mas Kangko. Nek kowe iso nyalahke kudu iso benerke, nek iso nggelar kudu iso gulung. Oke, nun sewu. Ah. Taruna ngungkuli bapa. Oke, kita berbicara dengan hal yang positif. Dunia itu paradok. Dunia ki nek loro, enek sing apik, enek sing elek, enek lanang, enek wedok, enek awan, enek bengi. Nggih. Ya ora? Nggih. Coba. Gue tabuk cangkemmu ya. Aja nesaki percaya sampean ki lho. Ki rungono tenan. Kok Mas Kangko sampean debat. Tak salahne. Loh. Ayo napa? Nek kowe mau lho kondo aku nyalahne aku ki lho dasarmu apa? Donga. Oh, sinyalnya hilang. Tidak pegunungan. Oh. Ngeten Pak Kangko. Iya. Donga taruna ngungkuli bapa. Oke, kita berbicara yang positif. Anak harus melebihi orang tua. Jenengan nun sewu, dunya nek loro nggih, enek apik, enek elek. Bapak jenengan Ki Haji Sukron Sumonto. dados napa? Dados dalang. Jenengan dados Dadi dalang. iki oke, bapake dalang jenengan dadi dalang sing luwih saka bapake jenengan ndak masalah. Iya, oke. Lah Gus, bapakmu jenenge Bapakku Bambang Jolego. Jolego tadi Dagelan. dagelan. Bapakmu dagelan biyen ning Tobongan, saiki kowe tanggapanmu rame, berarti kowe taruna ngukuli bapa. Iya no, terus nih perjuangannya bapak kok. Jos. Itu kita berbicara yang positif. Lah kowe anake sapa? Ya? Aku masmu lo matamu. Masih lalu. Lah kono mbok tekoki aku mbok. Lah aku tek lah sampean. Lah nyapa tak teko aku yo sak gok sak sogok lho. Kono ki lho. Wis. Nggih lho mboten. Ya, ya. Kita berbicara positif. Nggih, Saiki nek awake dhewe ngomong sing elek. Nggih. Umpama bapake maling. Ah. Sampean gawe muga-muga taruna nguli bapa. Bapa. Le. Sampean kudu bisa dadi taruna nguli bapa. Bapak sedina iso maling TV papat. Wis sesuk yen gedhi kudu iso nyolong kulkas 15. Napa ngoten dungane? Ini ya ora pas ya. Kuwi lek wong lanang. Nggih. Nek mau wedok. Belah ibuke nyambut gawe ini rondo. Rondo. Dadi PSK. Oh, pekerja seni komersial. Pekerja malam lho. Oh, penyanyi. Cah nakal. Oh, sok nukari kancane. Lonte. Elek kok. Tak dijelasne lho. Kok dilus ngono kaya nemu nesu ki lho. Umpama mboke PSK. Ah ya. Delalah anake wedok. Nggih. Napa arepe tarung kuli bapa? Nduk, ibu sedina iso ngladeni wong lanang 6.
Muga-muga sampean sok benyen gedhe iso ngladeni sewengi wong 12. Ngesot Mas sewengi Mas. Ya ning donga salah, Bos. Sing bener. Donga kleru. Ya Sing bener niku dongane muga-muga anak kuwi bisa migunani tumrape nusa bangsa lan agama lan bekti karo wong tuwa. Perkara ngungkuli jabatane wong tuwa kuwi ora penting. Sing penting bekti karo wong tuwa, sing penting agamane kuat, negarane ya tetep ditaati, pelajarane ya tetep diikuti. Iku ngoten Mas Kangko. Jenengan mirengke. Siap. Ora terus karo ngungkuli bapak. Siap salah. Ning maksude Mas Kangko kuwi kondene kaya wawan kaya air-air lho, kaya air-air iki lho kuwi. Sik tok kowe ora ngerti. Lah kaya begitu wis, wong ki sing penting kaya air iki. Lah kuwi lho, sing penting kaya air Mas. Menungso iki kaya banyu, tegese nun sewu sumeleh sak nggon-nggon. Banyu kae ditekek ning nggone gelas ya kaya gelas, ditekek ning nggone mangkok ya kaya mangkok, ditekek ning nggone paribasane ditekek ning nggone latar ya kaya latar. Menika sing darani menungso iki kudu simbiosis mutualisme, kudu menyelesaikan diri terhadap lingkungan. Betul. Lho mungkin apa? Banyu kuwi panguripan. Panguripan. Mergo wong urip iki kudu ora ado saka banyu Mas Kang. Mergo wong urip mung mampir. Wong mampir ngombe. Nah, ya. Ngono lho. Aja meneh kok menungso, wit-witan tetuan, wit tanpa banyu ora iso urip. Terus Mas Kang. Mergo sing diarani menungso kuwi Menus-menus saking dosa. aja sok jiwit jiniwit, Aja sok inrase nang dijiwit, aja jiwit liyane. aja sok gelem nglarani. Aja nglarani liyane. Mergo wong urip mung mampir. Nah, iya kuwi lho. Nah. Ngono lho. Sedaya menika. Jerbasuki. Mau piye Mas? Tuturi. Handayani Becik ketitik. Oh, ketara. Mergo wong urip mung Mampir mampir. ngombe. Nah, ngono. Ngene lah apik. Ana caraka Niku Data Sawala. NKRI. Harga mati. Pancasila. Sakti. Mergo wong urip mung mampir. Plempoken Mas, plempoken. Loh, lah urusane karo banyu to, Mas. Banyu ki filosofi penting lho Mas. apa? Gini ku wow. Ya. Jadi orang tuh harus menyelesaikan diri terhadap lingkungan. Awak ide sebagai seniman yang panggung, yen wis ning nggone masyarakat ya adik kudu selalu karo warga masyarakat. Mas Erik dadi bos paribasane. Kuwi bos ki lek ning nggone perusahaane, tapi lek hidup bermasyarakat ya dadi masyarakat. Ya. Ning lak ora tegese panemumu beda kalih Mas Kangko. Tak mongi. Sing kon dhuwur kok ngesor kuwi ana sinergitas sing diarani wawan ora ceblok ado Saka wite. Urung mesti lek gondol codol ku ya teko wite ya. Dadi ngene tak mongi. Ngene lho, kacang ki mongso ninggalo lanjaran, maksude kuwi. Kacang Mongso ninggalo lanjaran. lek gondol Garuda ki ya ninggal lanceran yo anu. Itu aja dijak omongan angel iki. Ngene nek tembunge sekolah ning pendidikan kuwi padha karo guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Yo lek gune lanang lek gune wedok. Nguyung ngadeg boyo ndledek. Malah koyo siram-siram kembang lho kae. Kok ora penak to sampeyan. Ora penak, Mas. Tak omongi kowe iki. Maksudnya ngene lho, enggak terlalu banyak orientasi. Ya. Ora kakek ngomong, ora kakek gunem. Penak ngono lho. Kula omong Mas aku. Apa? Tak omongi. Lho wis ket mau omongan ket ning jero mobil mosok sik Wong Jawa ki nek donga sing apik tapi kadang-kadang ora bener. Lho, contone. Contone Sing ngene. hati-hati lho Mas sampean. Loh, Wong ki digugu omongane lho. iki ra. Mulutmu harimaumu lho, ajining diri saka lati lho. Sing ngomong sapa? Lho, kowe omong apa wae sing digunem mek iki tok. Ngono lho. Asining Ajining diri saka Lati. lati. lek omongane apik Mesti pakartine ya apik. sing ngomong sapa? Lho, Pejabat-pejabat ki akeh to kampanye omongane apik-apik nyatanya begitu dadi ya lali karo janjine. Ya ora? ya bener. Omongane apik biyen Apik-apik. sik nyalokne begitu dadi ya lali. Oh iya. Urung mesti iki. Ya ku ya mesti lho Mas. Wapuk cangkemmu lho. Ajining diri saka pakarti. Kok iso ngono? Pemindakmu apik ya kowe kelakuanmu ya apik, kowe iki masyarakat ya apik. Oh iya. Donga iki tak tau. Donga piye? Heeh. Mbok gandeng kaya gendakmu. Mbok mlaku dhewe-dhewe nyapa? Loh, dhewe-dhewe ngejak sapa to? Kok iso? Donga iki wong Jawa nek sing apik, enek sing kleru Mas Anto. Iya. Ya, Kula sing iki- apik sing kleru ki. Kula iki kelakon. Duwe anak iki mbiyen tak dongane kaya bapakku mbiyen. Anakku ayu-ayu dhewe. Anak pas tak gendong ya. Iya, iya, iya. Anakku Ayu-ayu ayu-ayu dhewe, dhewe. ayu dhewe, ayu dhewe. Terus? Tak dongakne ayu. Alhamdulillah ayu dhewe Pak Anto. Lho. Berarti lak yo apik bangga no dadi wong tuwa. Bangga gundul. Duwe anak ayu dhewe kok. Bareng Ning kumpul karo- ndi-ndi lak yo iso amor kancane luwih ayu. Bareng diser kancane kita elek dhewe. Lho. Lah jare ayu dhewe. Ayu niku lek dhewe tibake. Nek kumpul kancane niku elek Pak Anto. Oh, iki wong tuwa iki salah kok didik kamu. Lho mulane urung mesti donga ki bener ki urung. Lah, mula- Nyatane bapakku mbiyen yo ngono. Piye? Kula pas arep nyambut kene Kalimantan nggih ngoten Pak.
Duk, hati-hati. Nyambut gawe tak dongakne aku jenenge wong tuwa. Muga-muga budal mulih ora nek apa-apa. Amin amin amin. Ya, Pak. Alhamdulillah mulih ya blas gak apa-apa, Pak. Mas nek gak enek apa-apa ki ada yang bilahi. Ngono lho, ada yang bilahi. Kowe kira mudeng kok wong tua ki bayangane anak kita, Mas. Ya. Tapi alhamdulillah saiki sukses Pak Kangko. Sapa? Kula Kowe. alhamdulillah saiki wis dadi dagelan payu. Alhamdulillah amin. Aku ngelingi biyen rekoso to. Nggih nggih. Bapakku rekoso, ibuku rekoso. Terus saiki piye, Mas? Saiki uripku wis rada penak Pak Kangko. Alhamdulillah no. Alhamdulillah kula. Bales budi ning wong tuwa. Kula saiki wis rada sugih kula. Weh. Sombong iki lho, sombong iki. Sombonge metu. Tak omongi. Gusti Allah iki benci karo wong sing menyombongkan dirinya sendiri. Loh, ora sombong, ini menjadi motivasi. Motivasi. Bahwasanya, wong ki aja ndelok suksese tapi prosese. Lah nek sing mbok omongke saiki wis sugih lah ngene sombong. Lho nyapa sombong? Wong sombong ki bakal keblegong lho. Ora tau roh aku ya. Ora tau roh. Sing penting gunane, Pak. Lho, kok Kula gulane. sugih kok gulane gundulmu ya. Gula ndasmu ya. Lah kuwi mau lho. Tapi sugih kula niki sakniki tak dum-dumne Pak Kangko. Weh, sedekah. Nggih kali bojoku dhewe. Bojoku, wong tuaku, dulur-dulurku kita mulyakne kabeh, Pak. Weh, ya apik. Bojoku iki saikmu wis alhamdulillah seneng sih. Mbok kae piye saiki? Mas-masan lho. Lho. Tak tukane gelangi bek sak lengen. Lho. Gelang tok kuwi. Kiwa tengen mlaku kan tak kepleh. Lho. Sangke lemu mulyake. Mulyakne bojoku lho. Iya, iya. Karena moto saya adalah happy wife happy life. Waduh, bahasa Inggris malah. Nggih no. Happy wife, happy life yo. Happy wife happy life tuh Kamu. Apa Sampah, yo. nih? Happy wes barang apa? happy wife happy life itu tegese bahagiakan istrimu, hidupmu akan bahagia. Oh iya. Mulane moto itu yang selalu saya pegang. Mulane bojoku tak bahagia. Mbok tumbaske gelang. Gelangi kok kene sampai kok lengan Pak Kangko. Masyaallah ya ya ya. Saestu. Mlaku lho. Lho. Kalung Pak kalung. Kalung niku sakniki gedene sak pelek, Pak. Lho. Wah, kalung ki sak pelek. Sak pelek. Bayah ora cepet ndase bojomu kuwi. Mulyane bojo. Wah iya. Suweng niku sakniki ngantek kuping ibek, Pak. Lho. Ngantek nang ngene ketaan bolongan. Weh, bek mas-masan. Mas-masan. Mas. Ali-ali Mas. Ali-ali iki driji iki 10 bek sikil bek. Lho. Nganti bingung leh. Bingung lek ndek. Lho. Mergo kula anggere mulai tanggapan ngeten kula tekone Mas. Weh. Gelang kaki. Gelang kaki sampai sak pupu. Seto, nek suweng ketok ngremyong suweng ning nggon talingan apik, Lho, iya. kuping ning tangan ya Pamer apik. bebas. Kalung ya apik. Pamer. Terus gelang kok selakangan iki. lho. Bojoku lek pamer, iki ngalor ngidul mek cawetan tok. Astagfirullah. Dan bocah iki lho. Bocah ki lekmu sombong kok kaya ngono. Loh. Paling ya mek kuwi adus. Loh, aduh sampai saya kula selalu gini ku lho Pak Kangko. Saya itu selalu memuliakan istri saya. Amin, Gini ku amin. wau. Amin. Dawe para winasis, dawe para yai, Nggih. senengno bojomu, uripmu bakal seneng. Bener. Iya. Sakniki mulane kula seneng mergo kula seneng bojo kula. Weh. Aduh sih bojo kula biasane bojone garang jenengan atus napa? Ya banyu sumur, banyu pam. Aduh, bojo kula lek PDAM. Aduh, bojo kula lek atus PDAM gudiken, Pak. Alah, wong bojomu mripate rakur kok dadak kemayu. Rakur ndasmu yo biyen yo rakur, mripat akur nglumpuk ngene. Malah kaya piccolo. Wah kok lek sombong iki lho. Lho iya lho. Ayo nek gede dhuwur ayu ora apa-apa. Lho. Gede dul. Weh, kowe iki Nek nyepelek. kaya Mbak Dewi iki. Ngapa? Lho HP gede dhuwur mbangkos terek apik. Bojo kuwi gedhi, Heeh. ndek. Lah kok kaya bonsai. Pancen tak bonsai. Teko bonsai iki saya larang. Oh iya. Nggih ta Pak Kangko? Ah. Loh, bojone atus napa? Atus banyu sumur. Aduh, ngisi-ngisini Pak Kangko. Lah bojomu atus banyu sumur? Bojo kula lek atus banyu sumur niku gudiken Pak, gatel. Oh, gatel. Ngagem napa Mas Gluduk? Aqua. Masyaallah. Aku sedina entek 30 galon, Mas. Lho, nggih siram bojone Atus sampean kok. kita. Masyaallah ya. Sikatan Nggih nggih. banyu napa? Biasa ya PDAM. PDAM. Bojo kula sikatan ngoten nggih, damel Pokari Sweet, Pak. Lho. Pokari sweet ya, Pokari Pak. Sweet. Pak. Masyaallah. Masyaallah, lho untune kaya cakil iki. Cakel matamu. Lah wong ra rata lho iki. Raup, Lho. raup. Biasa ya tetep banyu PDAM. Bojo kula ini teh pucuk, Pak. Lho. Ya gitu lho kok rem gerubuk semut. Raut teh pucuk lho. Iya, iya. Sikat gigi Pokari sweet lho. Iya. Pokari. Pokari Weh, Sweet. gosok gigi Pokari Sweet. Oke. Raup nganggo teh pucuk. Aku tak takon nek cawi. Wah, cawiknya mah mboten ngertos. Ah apa? Ale-ale, Pak.
Kowe cah gemblung kok. Gawe ale-ale pre yo lengo. Dek iki matak ganti oli samping. Lah mung rasa. Lunyu. Mas. Kula nyuwun kote, Mas. Guyon Pak, guyon. Kula niku ya blas gak. Sing penting Mas Erik keluar ujar. Ya. Insyaallah anggenipun nginggahaken Kang Putra anggenipun tetak dados putra ingkang soleh. Ya. Bekti kalih Kyai sepuh kekalipun. Lek kalian mereka ngriki niku kaya dulur kula, Pak. Wah, alhamdulillah. Pak. Kula niku nun sewu. Kula niku asli nganjuk Pak Kangkong. Kowe aja ngapusi lho. Demi Allah. Kula niku Tanjung Kalang Ronggot nih nganjuk iku kula niki asli. Lah Blitar ki mergo ketok tumpakan kula. Lho, Oh, itu. tumpakmu wis rapenan lho saiki. Oh, kita ngrasakne ya. Mas lho kok seto aja sesu. Sesu. Kowe ngomong rapenan iki. Aja sok gampang emosi dicerna seto Lho bahasa. kowe kok ngomong rapenan iki lho, ndek iki lho aku pindho penak. Ora penak ki tetembunge ki sambat. Wong aku jeneng Adi. Letik, Nggih, Pak. Mbak awake ra penak nggih, Mbak. Lara Periksa. Lah ngono lho. Kula lara, Pak. lara apa? Stadium 4. Masyaallah. Lah kok mbok tinggal nyambut gawe ra mbok tunggoni. Lah aku tanggung jawab profesional. Lah lara apa? Put periksake dokter sik. Stadium 4. Mas. Loh. Lah digawani dokter no. Stadium 4 udun, Pak. Wong udun nggih stadium 4 iki Parah ndak. kok. Bojoku Udun ki sasane stadium ki kanker apa? anakku kan Jantung nampa kok. MBG to. Terus? Endok anakku kan loro. Nggih. Kena MBG endok lah, anakku kan endok wis waras. Isu ndok. Isu endok. Awan ndok, bengi ndok. Akhirnya nun sewu, akhirnya terus dipangan bojo kula, Pak. Begitu bojo kula mangan kakean endok, protein hewan itu kakean, akhirnya timbul Udun. darah kotor, akhirnya dadi udun stadium 4. Loh. Ya digawani dokter to. Tak goleng dokter, lah kok malah nun sewu. Pun kula goleng dokter, Pak. Terus jadi doktere lara apa? Dokternya sehat. Piye to ki aneh-aneh to ki. Wong kowe iki Tembung bojo. Jawa iki. Bojomu lak lara to. Lah ya lara jadi kopokan nih jenenge. Udun. Udun. Mbok gawani dokter. Wes. Petuk. Petuk. Lah jare doktere lara apa? Dokternya sehat. Sing lara bojoku. Jeneng tanglet iki. Kula ki dadi adi ki wis ora anu. Nek iki lho bojoku ki lara ya. Lara Pak Kangkong nggih. Tak gowo ning ngene Oh dokter. dokter Pak Kangkong. Heeh. Nggih. Jare dokternya lara apa? Dokternya sehat Pak Kangkong. Sing lara bojo kula. Kamu mendas ku. Maksudnya ki dokter iki ketemu omong apa ae. Oke, rong dina rong bengi omongan bojo kula. Perkara penyakite iki lho. Udun Pak Kangkong. Nah, ngono. Akhirnya kalih dokternya disarankan Mas Jo Gluduk Pak Jo, iki non sewu iki ndang digawa mulih niki kula gawani obat niki siji pil sing keloro salep. Pilih akhirnya digawani loro. Anjuran minumnya adalah 1 hari 3 kali. Isuk loro, awan loro, sore lore. Sesuk iki gak penak iki basa iki. Kok ora pas ngono to? Kon ngombe. Diwe resep. Resep digawani salep karo pil kon ngombe sedina ping 3. Isuk loro, awan loro, sore lore. Lho. Sore loro. Sore lore. Lho. Isuk loro. Isuk loro, awan loro. sore lore. Contongmu lho. Loro cuk. Ali-alimu. Isuk loro. Isuk loro, Awan awan loro. loro, sore lore. Sore. Alon-alon. Kowe ra ngisi-ngisin Mas Kangkol. Re. Sore. Lo. Ro. Sore loro. Sore lore. Jenengan contohnya Mas. So. Re. Lo. Ro. Ro. Solo re. Sore loro. Nah, bener. Nah, iki rawani. Iso. Iso. Kon akhirnya mari Pak udune. Dikasih salep. Salep. Akhirnya selain dokter nanti dari rumah dioles-olesan ke udunnya. Alhamdulillah. Setelah itu diplotot agar matanya keluar. Amin. Setelah itu saya pulang Pak Kangkot, istri saya suluh murep, tak oles-olesi udune sret, bariku keluar rumahnya matanya tak plotot. Alhamdulillah. Sembuh. Picek. Wah, iki ya salah. Kene tak omongi. Sekolahmu biyen iki jane piye to, Mas? Tujuane dokter kuwi bener ning cak-cakmu kurang bener. Oh iki ra iki ngrungokne omongane dokter kok ngengkel iki sing budal lho aku. Jajali. Lah yo kan ngoles-olesi ning udune baru tekan melotot matane baru ben metu matane. Tak plotot matane bojoku. Moto ndi? Kene no. Iya to Mas. Tujuane dokter ki bener, ning penampamu ora bener. Lah ora bener. Sing dimaksud dokter dolesi udune kuwi nggon motone udun kae nek wis mbok plotot metu. Loh, udun di motor. Wonten. Andene ning Waru Jaya ngranek bakul ketemu udun.
Alah omong dhewe wis. Aku tak karo jenengan ya. Kowe iki nek dijak omong angel Tapi dokter saiki rada gregetne, Pak. Kula bareng tuwek iki periksa ning dokter saiki mung gregetne. Pripun? Aku periksa ning dokter dek iki to. Terus Begitu periksa lah kok ditekoni no. piye? Punya gula. Terus Malah sampean ngurusi pawonku lho nyapo ya. Maksudnya kok sampean kuwi lho duwe gula apa ora nek pas dicek kae. Lah yo njabak ngurusi pawon duwe gula kopi kan urusanku. Wong kuwi urusan kondisi tubuh kok iso. Mula ki sing penting seneng Mas. Niate Mas Erik nyenengke tiyang kathah. Yo wis Nuwun sewu sampean wis tindak ning daleme urung? Loh, mpun lho, Pak. Lho. Endi daleme? Endi, Mas? Kowe celelekan ngene iki. Hebate Mas Erik di sini. Lah wong piyai ini malah tindak teng wingking murki Iya. kula kok. Daleme ning kono kae. Pundi? Areng di lokasi wayangan kan ora muat. Mas tingkat iki lho. Kono kae lho cedak layar kae lho. Kau Mriki layar masuk nganan. Ah. Ngono. Ning punya kemauan yang tinggi, kepengin nyenengke putrane, nyenengke masyarakat, digolek ning nggon walaupun ora ning depan rumahe beliaunya, Nggih. ning tetep iso wayangan. Sing diarani omahe. berbagi nu ngeten iki Mas. Ah, iya. Nek Omahe. wong sombong dingge dhewe men kenek. Ah. Tur duite disimpen wis puluhan yuta. Dah, Ngoten. nggih. Apa ki? Omahe bos wifi ora tingkat gila nih. Loh. Bocah ki iso angger jebles contonge piye? Omahmu apa? Tingkat, Bos. Tingkat piro? 7 lho. Tingkat itu. Pitu. Bos kula lumayan cilik. Loh. Lah terus pi tatanane piye? 4 kali 3. Oh iya. Lek munata ki lho. Ngisor garasi. 4 kali 3 lek ya mes sak. Sampe lagi tapi tingkat 7. Dhuwur pi. Dhuwur itu. Ngisor garasi, Ngisor gasari. Lantai loro, ruang tamu, lantai telu, ruang keluarga, lantai papat. kamar-kamar anak-anak, Wow, lantai 5, nggon fitness. lantai 6. Lantai 6 lho kamar kula. Wow, lantai 7. Dhuwur dhewe jeding. Sirkulasi iki pondasi nek jeding iki kayak ngesor. Kayak ngisor mudune kesuwen. Loh. Lah kok jeding mbok parene dhuwur? Jeding tak kayak dhuwur, paralone tak kayak tengah, Mas. Dadi ngliwati tengah ruang tamu, guys. Peralane ireng, putih, Putih no transparan no. transparan. Dadi mak celurut gitu. Lek bengi tak wae lampu abang ijo. Cacat kok iso horeg ya. Masyaallah Jan. Pas nelek kuwi. Sesuk lek pengen dolan ning omahku. Aku penasaran. Aja Mas. Curut lho ya. Curut piye? Lek pas utuh, Pak. Nek pas bojone iki mandek ning tengah kaya hamburger e. Lambe anggere jeblas tapu ini aja. Oh ya nembang sithik jajali. Tapi Mas, nyuwun kersanipun barokah Mas. Jo. Jalan. Aku lali dibelingi karo Mas Erik. Loh, kenapa? Anu. Ketoprak. Loh, oke. Loh. Ulah niku wis oke. Wiwi, ngadeg nduk. Turuk. Sangkorok. Meling karo aku ndek ini, ya. Jenengan siapa sih? Mas Yati. Anak siswa budaya ngeten. Wah iya, lahir ning Tobong Ketoprak. Riwayat saking ramanipun Mas Erik. Mbah Kakung. Iya. Niku rumiyin penggemar siswa budaya ngantos teng Kertosana lapangan niku Iya. tututing rika. Tur ya penanggap wayang luar biasa. Kakunge. Kula niki neruske perjuangane Kakung, insyaallah saged pumitus dahanipun. Heeh. So ngisi-ngisini iki panggung ki Wibowo. Dalange Wibowo, sindene Wibowo. Dalange Mas Kangko. Loh. Iya ning Wibowo ngono lho. Mas Kangko. Loh. Ibu prai saiki. Teges iki ngono lho duwe karisma. Dalange Mas Kangko lah, ibu iki Wiraswara. Ono, ayo jajali nyansiane riyen Gus. Ayo. Duduk ngono sih. Apik cangkemmu lho tiba. Engko tak idoni mlonyoh engko kok iso. Diomong nyapa to kan dene karo kentongan dadak suwi nyapu mbok ulat-ulet nyapa lho. Kentongane gemesi. Cek to. Oh sak kentongane kok gemeske iki lho. Kok mau ndang tutak-tutuk kok mbok ulat-ulet nyapu. Gemesi. Ngopo? Apa? Sebabnya apa? Kentongannya kan wanita. Kentongan kok wedok, kentongan kok jenis kelamin. Dah. Lu tak lulus lu. Nuwun
para sutresna. Kepareng matur dumateng sutresna ketoprak Dwija budaya. Dwija budaya. Dalu menika dipun timbali dening Mas Erik sak keluarga kinen paring panglipur dumateng sedaya para pamirsa. Kanilampahan Sri Tanjung Sidapeksa. Sri Tanjung katindaken dening Mbak Wiwi Irnawati. Balen. Sri Tanjung katindaken dening Nyi Wiwi Irnawati. Sidapeksa katindakaken dening Mas Dwi Jo Klidik. Nah, pengentong katindakaken dening Mas Jo Kluduk. ngarep ngene lho. Ngarep kok iso mburi nyapa. Kok dikira ora kreatif. Kok iso. Ya. Terus pundi Bapak? Kados pundi babaripun cariyos, monggo kita pirsani sesarengan. Sri Tanjung. Hei, Sri Tanjung. Yo kira kita Sri Tanjung. Hei, Sri Tanjung. Ojo. Sri Tanjung. Hei. Sri Tanjung. Sri Tanjung. Oh. Sri Tanjung. Terang ganji yuk. Wong ketoprak wis metu bola-bali njaluk Sri Tanjung, mbok kentongnya nyapa kok iso. Wis metu to? Iki wis metu. Lah kok ora lemes. Sri Tanjung. Si Tanjunge wis Sri Tanjung wis metu. mosok kok ketoprak ngileran. Si Tanjung wis Sakit sariawan. jalan matamu bengi ngono kowe. Si Tanjung sama Sri Tanjung. tenange ora? Nggih. Wis metu. Jare subuhi. Kok cepet mun. Usake lho Sri Tanjung wis kadung mapan kok iso. Sri Tanjung. Ing papan kene aku bakal nyuntir sumarang kuwi Sri Tanjung. Apa ya tenan sakwisipun Kakang Kondro ning Kadipaten banjur kapapak sak bergadanging para prajurit wasmana para prajurit ana ing parigolan wis ngandhakake meneh palapuran yen Gusti Prabu Sradikrama wis cumondhok ning papan kene. Menika mboten leres Kang Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula Khairul, Oke, badhe napa Mas Khairul? petugas Eskanet. Dawe kepaten badhe pasang wifi. Nggih, pasang wifi badhe ningali dagelan jok luduk. Ingkang sampun metu. Wong ketoprak nggih pasang wifi bareng nyapa lho. Iklan iki dulu Indonesia. Kok iso? Eskanet. Iya, Jangkauan luas. Lho, sinyal kuat. Eskanet. Iya. Diajeng iskanet. Kowe iki marahin doktrin pikir aku. Banyol. Lucu. Aslinya ya apal. Eskanet. Lucu. Banyol.
Kowe ora nglece lho, iki nyambut gawe lho. Ora guyon ae. Nah. Sinanjung. Apa ya kowe ora mangerteni? Sakwise pun Kakang kautus Gusti Prabu Sladikama upadyananing tumbal Mas Plung Plengkung Gumbala Trunggelung. Ya gene pawarta sing ndak tampa ora kepenake oning talingan bedaji. Menapa jenengan dakwa kula kados mekaten Kang Mas? Sejatine pun Kakang ora ndakwa marang kowe nanging ndak rewangi golek tumbaling praja. Ya gene kowe penak kapenak njur tumindak sinisian marang Gusti Prabu Sladikama. Saestu menika mboten leres Kang Mas. Piye? Nika mboten leres. Kowe aja goroh ana sak pangapan Gusti. Kula mboten goroh Kang Mas. Wondene katresnanku ndak maringke marang kowe. Nanging njur kowe malah gawe ilang pun Kakang. Sitanju. Sepisan maneh ndak takoni kowe tindak sedheng ora? Mboten. Piye? Kula mboten nate tumindak sedheng. Piye? Kang Mas. Lajeng Sitanjung. Napa panjenengan mboten percados kaliyan kula Kang Mas? Jan wis kedadean kaya mangkene. Kaya kabeset pasuryanku Sitanjung. Saestu kula mboten. Kowe apa ora? Ya cokno. Suwan tok. Menawi panjenengan mboten percados kaliyan kula, Iya. panjenengan nyuwun pirsa kaliyan Biyung Ban mawon Kang Mas. Apa urusanku karo Biyung Ban? Wondene ndak utus ngawat-ngawati. Kowe ning tamu kaputren yo gini sik lirwa. Mboten. Saestu mboten Kang Mas. Kowe ngaku apa? Ngaku. Biyung Ban ono ndi? Biyung Ban. Ngene. Biyung banget. Kaki ngene nih. Hei, tuk, Dalam Mas. Biyung Ban. Oke. Yen nanti mleset saka kekudanganku bakal ndak etutke dosamu. Kula mboten sedhek Kang Mas. Biyung Ban. Malah bekeri. Ayo. Kondo. Kados pundi Gusti Pak? Ing papan kene aku wis meling Tommy tungkas marang kowe. Yo gini nganti bendaramu lirwa tumindak sedeng. Bendera Gusti Putri menika mboten nerwa mboten tumindak sedeng mboten tresna dumateng priyatun liyan. Namung panjenengan priyang tiba sing tresnani Gusti Patih kula minangka dados saksi wonten dalem kapatihan. Saged bener saged nyambut tresna. Iya, ngerti. Pitados mlebet dipun dawaken Gusti Iya. Putri. Kula menika dados saksi wonten dalem kapatihan. Saged rasing marang kula menika ningali panjenengan Gusti Putri menika tasya. Aja nganti saolah ya saolah kowe pancen bajingan malah ngomong dhewe lho malah kluruk mau beker saiki kluruk kowe ayo lanjut ndak iman ayumu ya bocah ayo sampean nggih Gusti Putri. Aduh, mana aku kira tahu sih. Kula sampeyan patus patus. kowe sepisan maneh ndak dangu tumindak sedeng ora Mboten Kang. piye yo kene yo kene Kang sabar, Gusti Putri kang sabar. tresnaku sundulake marang kowe. Yo gene kowe ra menehi papal mau sing kepenake Sitanjung. Hei. Apa kowe ora ngerti? Tresnaku marang kowe. Mati matane pincek. Yo. Blocking panggung iki lho. Wong ing panggung ya ora kepleset kok. Alah pati. Panjenengan percados kaliyan kula. Nggih. Sik, selakaku Gus Leo. Aduh. Tuh, Sitanjung. Korban iki Sitanjung. Yen nganti kowe ora gelem kandha bloko
Niku napa Kang Mas? Ya iki sing diarani lembu sekilan. Pusakaku. Paribasan sabete Gunung Jugruk Segoro Asat. Iwake oke. Oke ya nek Pak Tombro ini. Si Tanjung. Sepisan maneh kowe kondo ya Si Tanjung. Kang Mas, Kepiye? menawi panjenengan pun boten saged percados kalian kula. Pun pejana kula mawon Kang Mas. Kula ikhlas. Piye? Pun pejana kula. Kowe njaluk tak pateni Si Tanjung. Yo kene papan kene kowe lilo. Njaluk tak pateni. Nanging saderengipun kula pejah kula gadah bebono Kang Mas. Kowe duwe paweling. Kondo Si Tanjung. Sak sampunipun kula pejah mangke. Menawi ludira kula anggondo banget. Kula saestu tumindak sedih. Ananging menawi ludira anggolo akrom. Kula saestu boten saged Kang Mas. Keng apa penyanyian tercatat sih? Keng menapa penjual? Si Tanjung. Dangao. Dangao. Kowe kondo yen sak kabeh pangucapmu. Yen anggon arep. Kok tak culak matamu lho kowe. Yen kowe kondo lu drama anggon bareng teges. Ora tunggak seding iki. Sak banjure yen kowe lu drama anggon dames ateges kowe tumindak sedih. Si Tanjung. Ing papan kene sak kabeh kandhamu ora bisa buka sak jroning atiku Si Tanjung. Tinimbang kowe nyepet-nyepeti ning papan kene waspadano luweh becik kowe suwike. Ayo. Yo kini mbok tangisi. Teko baca. Yen kowe kondo aku sing tega, nyatane karo aku Si Tanjung luwih tega wondene aku. Mereka penjenengan Tresna. Suwir. Suwir. Ya cok. Kowe ora ngerti babagan perkara katresnanku marang Si Tanjung. Yen wis ana kedaden kaya mangkene banjur apa sih? Belani ning papan. Dadi Si Tanjung. Kowe kandha yen ludiramu anggondo arum ateges kuwi tidak sedih nanging ing papan kene bakal ndak bukteki Si Tanjung. Loh, kok koyo makini? Loh, Si Tanjung! Waduh, Si Tanjung! Si Tanjung. Yo kene utiramu. Aku masih engko. Kaya wis kratok. Aku mateni kowe dadi Tanjung.
Dosa apa sing gak sadar Terus pundi agon tulipun ludirane kang garwa Gusti Pati. Kepara nyata. Ludirane karo aku si Tanjung Anggonco. Wangi. Menika ateges Gusti Putri menika mboten tumindak lepat. Saking napa tetep nyamper jaya pati goblok. Krato aku mateni kowe aku. Aku krato mateni kowe. Sampun matur nuwun panjenengan. Menawi Gusti Putri menika mboten tumindak. Ya. Teko. Duduk. Biungban, Pripun? ayo dirukti bebarengan. Mboten saged. Mboten Karo aku si Tanjung wis temekane Pak. Mboten saged. Utang duit sal duit, utang puluh sal puluh, utang pati sal pati. Sarane panjenengan sampun merjaya putra putri kang sangat kula tresnani. Saged mboten saged panjenengan mati saking tangan kula. Hei! Batuh! Batuh! Oslo. Aku mau pateni Biung. Oh, Sekop. Gitu enek sing durung. oh. Hop. Cek tak gedekin ndase sik. Sing remati lho kacuk motor. Tinimbang aku urip di ora lo kancane nyapa kula aku urip ing alam donya. Luwih becak aku mati. Buro. Apa ini Pak? Deng. Pak Kangko? Niki wau kan ketoprakan. Ya. Sedaya pun mati to. Sing urip kalih kula tok to. Niki mengke bayarane didum kula jenengan. Lho. Aku jalo. Piye to rumang Sing tamu? urip. Ya. Apa tumpano pate sida paksa dislentaki apa enek? Paten kacuk motor. Kowe iki ya ngono lho, kok ngono ora buntak ki ngopo to? Nyapa berontak? Ya nek mati ki dep-depan ngene. Mati di depanku urip neh no. Gak, iki asli kleru. Niki mergo versine niki mawon. iya. Ning nggon ketoprak tenan, reja-rejaning jaman krana ludira utawa getih. Sing wangi. Tanjung Wangi, reja-reja jaman dijenengke Banyuwangi. Wis cara wong anu ki udune wis meletos. Meletos, Pak. Sing dadi panyumune Mas Erik wis dimenangkan. Senajan to niki pun bolak-balik kula lakokne tapi ngeten iki lho Pak. Sapa lho ya sing kangen toprak. Kangen karo suasana ketoprak. Salah niki wau pun paten pinaten menika gendinge langsung dibablasne Napa Mas? Raja Kaya. Kok raja kaya? Ya sing rada apik Nggih, ngono. pasti monggo. Oh, Mbak, niki wae nggih sing nyanyi tetebak niki nggih. Oh iya, Wiwi. Mbak Wiwi kene-kene. Apa mong iso ketoprak tok wong kembang ya apik, saged, kembang ya nggih. becik nggih. Nggih. Eneng pamundhut saka Pak Erik mboten ning wau. Loh, Pak Erik wau meling gending. Napa? Diutamakan sing nangkap. Malun jenengan, Pak. Malun jenengan. Ora, sing penting rame meriah. Nggih, ora meling tak. Nggih. Dibawani sik ora kenang sak propirane. Nggih. Engko perkara ditibakne kena apa-apa iso mergo iki ana pamundhut saka parkir timur ya Pak RT loro nyuwun lagu Jambu Alas Grigis karo Mutiara. Kae muga-muga disosok ya iso wayangan meneh. Amin. Oh, ngene ya. Nggih. Pun Mbak Wi, bawa Mbak Wi. Monggo Mas. Ya bawa sing penake. Ya kene. Ayo wong loro no karo jog litik iki lah rupane bagus rupane ganteng suarane ya apik. Heeh. Ya. Nikah. Pamintaku Nimasito asik atut runtut tansah reruntungan. Yo mesane kakangmu ra nek pasangan ayo karo Reno Jongpe ayo. Ayo Rat. Dadi gen sak jodoh ngono. Heeh. Kae lho sing kae karo Reno Kok milih?
Kae lho. Nah. Anu tak dhewe. Ya aja ngono. Manut to Sutradara niki dalange kudu manut. Ayo Mbak Retno. Nah, iki nom jodine nom tua ya jodine tua. Nggih, kene nduk diajeng ayo. Wiwi kene karo Om Klitik Heeh, ini. Mas. Wong Mas Kluthuk wis enek sing ngancani. Akeh sing wedok jenenge Cungpe to lah, sing lanang kan Copet. Diajeng. Wah, jarene dilos sadurunge ngadeg. Coba jumenenga kancanipun Kakang diajeng. Gendong. Kuwi mbok gendong ngentut lho iki. Yo napa? Gendong. Kaya kula apa ya? Wis enom. Sayang pora. Ayo. Aduh. Banyu yo ngalem kok, Mas. Eh. Wong wedok ki beda-beda. Lek ngadeg ning gandoli kaya wergul. Wergul ki kewan kali nruntul kaya wergul. Ngono. Jajeng. Ya. Pakde jane iso. Lho kono ki yo seneng kok serasi to, kok iso. Aku ya cocok. Cara iki mau Sida Paksa Sri Tanjung. Pakde. Cara Jikuk Bojonegoro Malawapati Setyawati Angkring Darma. Cara dijikuk Ponorogo kuwi kaya Subrata karo Cempluk Warsia. Iya. Ngono, beda-beda. Cara India, Heeh. iki Amitabh Bachchan, iki Sri Devi. Tuwek Mas. Ya sarukan. Sing nom napa sing nom sahrukan. Sarukan yo tuwek saiki. Tuwek. Karo Kajol. Nah, ngono. Nek kae. Nek dhewe kan. Mitun. Kono Bathara Kala. Sampeyan kok roh ya Pak De ya? Kok menghina ya kamu ya? Iki lho mitun karo serigala. Sayang. Iya. Wis toh, apapun bapak-bapak itu yang dikatakan tetap aku selalu sayang sama kamu sayang. Beb. Beb, sayang sama kamu aku. Sayang itu Pak De. Ojo disayang Pak De. Coba nembangun diajeng. Iya. Sepiro kan Mas? So, lak dudu nggonku sak. Tak foto tak kirim WA ya. Hengsa Rino Sawa Ngine Diajeng. Betul ini tuh. Iya kakang. Aku selalu sayang sama kamu. Aku ngrungokne suaramu ngene ning ati koyo deg-deg ser no diajeng. Sebab suaraku terlalu bagus. Ora, Lah, mergo kowe terlalu ndek ketoke. Pak, apapun bentuk fisikmu tapi aku tetap sayang sama kamu. Oke sayang? ora. Aja ngono kuwi kok. Mas, Dipun. sampean sayang karo aku pora Mas? Sayangku wis kon ndi ya, Jan. Mas, nek sayang karo aku ya mbok aku tumbasno gamelan lho Mas. Peh jalukane kok ya abot men iki. So tak Jare tembasne sayang. gamelan ya, Nduk. Pelok slendro. Rakitang bahane kopir ora apa-apa. Penting pelok slendro. Bunang tok ya. Sitok, gue bakul es tungtung. Kalau tahu bulat. Kau bulat gak nganggo tong-tong lho. Iya sayang. Terusnya sayu. Datan genggang sara ampun Lamun nado caketing ati. Oh, cengkoknya bagus banget. Ada pop-popnya gitu. Kupengmu asline kopok nah ini. Oh suaraku ya elek, oh bagus banget. ora kok apal kowe. Untukmu mbok kawat barang nggak? Iya, Aja ini biar dilepas ya. Kemarin istri saya tak kawatin lah kok baru ngancak aku kewer-kewer. Ayo. Lah nyelempit ning gone kawate kuwi. Coba Dik Wiwi coba. Yen cedak tansah mulet mulat sayang. Mulat matanya itu loh. bojo kok matanya gitu. Itu mau mulat. Mulat sida asik terus aja. Terusin dong. Aku nggak bisa. Cuman itu tok itu loh. Asik tuhu. Iya. Wong guyu lek dikawatno lambe kok celuk. Nah. Coba kamu, Dik. Pindo mimi lan mintuna
kene kadung ngombe jamu sore ngat ya. Ya aku sing kesel lho. Wong itu kok kesel. Tanggane dhewe kok padu. Yes, ben ngono kuwi keluarga ora harmonis ngono. Ayo. Awake dhewe ora terlalu banyak bicara tapi surprise. Heeh. Bojoku ndenge tak wis surprise malah mlebu rumah sakit. Lah ngopo? Tak wis kejutan pas turu roke tak leboni mercon kewaget lho. Gak lucu iki, gak lucu. Gak lucu. Ayo bareng nimas ana tepi wajib Situasi Dah apa, Bos? Bener. Ya tibakne lagune. Duet. Engko pas dangdut ya ditibakne ninggal katresnan. Siap. Ya. Aku ya do, ya. aku kang setia satu nganti saiki Ya. Dipun dawaken ninggal katresnan nggih para kanca garap campur sari. Oh, ngono ya. Nah. Dadi diumumke sik. Heeh, jane mau ya wis tak umumke. Ya, bareng deng-deng tatak. Apa iki? Apa iki? Apa iki? Kangge sing sae niku. Nonanung, yuk. Mugianto berkahe widi Kalone